kaya demit ya, Tru. Heeh. Ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi Jaya Kawijayan Pak. Nglabui karo celeng gudiken iki. Mergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Go? Kowe jane ikhlas ora wangi aku. Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ngono. Wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-bunane karo bapak. Men dadi wong digdaya barang tekan kene mundha mono wis setan kowe. Ya ora kok jeneng aku ora ngundha mono ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ono apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning mergo guru jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Mekasan sumpahku ki dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ha iya. Ha iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat bumbunane. Garenge ora cerdas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok ming ora cerdas. Kowe mangan balungane ora cerdas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kaya. Maju. Siap ya. Tak siapke linmas ki ardo tuman wis dadi wis tak dadekke keamanan kok cangkemmu lencang kemuka kok cangkemmu lencang muka gerak tegak gerak berhitung mulai tempe siji sate loro goblok ora tau baris ora ora am sembrono mikira pancen kowe mau perang kowe mundur tangane karo Petro. Heeh, pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparengaken matur sinuwun. Iya wis tak keparake. Matur sembah nuwun. Naewan lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng aturaken lebah Siti Sekul. Kleru kok mempeng. Apa rene biasane tebah kok lebah. Lebah ngentu bathukmu ki kok. Ya ora nesu. Aku kan kakang wis sama. Ora sama. Sesuk tak setelikake nang ngene. Nangis meneh. Anggerane kok tebas Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuren tang mbok bilih wonten lepat kula nggih kula mun jatuh kersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kirangin tata krami, kirangin ngunggah-ungguh kula nyuwun sumenturing Samudra Pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Baladewa dunekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Maragage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten nggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Dara Janaka, mboten diutus sapa meneh? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk iki sapa? Petruk kantong bolong. Men ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho,
duta kongkonan pengawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Kowe mboten, Ding? Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara kok. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik ora? Hah? Urang-urang guys gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok wajane diaposine balik koyo. Sabar. Hah? Wong urip nang alam donya iki Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Wong di teri wong lara kok blas ora diperiksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora mau. Iki tenanan mau. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih. Dukun niku pun diteropong ngangge napa jenenge semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Vertigo kok vertikal. Vertigo niku mboten Petruk ya waras. Di tes air kencingnya niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diajane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik. Monggo Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kula ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek gong wis ben blong ya men ngono. Paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Terus kula niku bingung lha kowe jane lara apa ta, Truk? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika kok lara. Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Petruk gelem ngomong nggih, Truk. Mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara.
ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janjine kowe terus omongo? Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong lamar. Oh, iya. Tak dodoke korine lah sikate wonge. Lah. Ben bulanang mbok wedok sikat. Aja nekat. Ayo tereng. Ngaten. Jebula Petro niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men kok wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok. Jebule Petro niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petro. Duk nalika lakon bangun jembatan bangun Candi Sabtuwarga. Bangun Candi Sabtuwarga. Sampeyan ngendika kali Petro to, "Truk, nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Limasada, kowe esuk tak pek mantu." Ora. Kapan yo? Weh, lha iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora. Petro matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasina. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikane Narendra, pangandikane pendhita menika kaya Wikresna tumameng drancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencra-mentre esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kanarindrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis mene. Dar limbukan jam piro iki? Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae. Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa ning? Ah ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kira bodho. Kira ya men, kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula mung ngawur. Beneran kudu nepati. Monggo saniki kondanging jagat, kondang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kantong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluki rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih ning gandeng bangane Petruk niku mati mergo lara ora keturutan sediane nggih alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikaipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk Kantong Bolong. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja mung setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Tru. Wong urip iki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna nguncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndrawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kali Petruk, dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero, beteng sing kandel.
Ndarawati kula buyuki bathange gareng. Aku ngapa ta, Kang? Aku kira ngapa-ngapa karto buyuki. Kula buyuki bathang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndarawati. Mangane kelangan Petruk, luwung Bagong mati teneng Ndarawati, kula lakoni legane atiku. Setyaki kula timbalan. Kowe arep napa? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndarawati. Ora, kowe mareng ngejak sekak wong Ndarawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kowe main sekak. Kapok ora. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mantan ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumes Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Ah ngono kok mboten? Ora. Wah, tak caosi. Niki ngiming rokok dum-duman. Kapok ora wis caki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampean kudune. Nek sing nesu sampean nek beda lakone. Sing nesu sapa? Lah sampean niku ora tau maca naskah. Iki sing nesu dudu sampean. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Rantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Rantawati? Durna Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong peka karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Iki lagi asli iki. Gimbal manyar-manyar joneng dungkul wana dadi ras-ras dadi wana Bagong berkencang Pak Papong kali codhe sapa sing gawe wong edan ngene Bathara-rada barang dienggo kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya ngopo Begawan Durna kowe muni piye Kresna aduh sorry sinuwun Lesmana wong kentir Lesmana wong edan lho kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa ora aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mung duwe anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Ndarawati ngrabekke Lesmana karo Rantawati iki Sinuwun Ndarawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek Sinuwun Ndarawati maringake Rantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Rantawati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nek kene padha-padha ngalape Rantawati. Saiki ngene wae, digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Rantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Grisani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng, siap. Ora usah nangis.
niki sayembara sampean teng pundi pamane wong neter kanthi dayan wah metu jaba wah cunda manik jeblok bertemu iki kok ora nesu iki kepiye aku Durna wis dadi reng ayo reng digawe muntang reng carane tak jak dialog oh iya iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro sapa wae Durna karo Prabu Baladewa lho Durna karo Prabu Baladewa Durna wis tak tantang monggo Durna gawe sayembara upama reng upama piye upama Prabu Baladewa ki wangi Lesmana piye lho ayo aku abot Petruk terus terbuat dari kayu bukan ada rodanya bukan ditarik kuda udah ada pengemudinya udah iki kok malah bedekan iki piye to iki iya goblok banget to iki maksudmu kok kita akan nesu kok malah ada kudanya nyeliprak bathukmu iki kok piye ayo radong kok ya ora ngerti kok ya sing arep lamar ki wong loro siji Durna loro Prabu Baladewa reng apa aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye wah Ratu Mandura ki wedine ming karo aku lho Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa ni wedine karo aku nek ki musuh Begawan Durna musuh para Sata Kurawa ora sadi nek kono Ratu Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanang cangkeme sapa kuwi ngono sapa sing aran nantang Baladewa sapa? Sapa sing aran nantang Baladewa sapa? Diar. Semane gawe masalah. Ayo, Reng. Kowe wis tak gawe dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni, ono kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono karwane karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Kita aku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis mah. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis, titik nanggrono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Ngendi pamane wong neter kadetayan? Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng pundi? Ajem lo teter kadetayan pasan boyong Wrantawati. Wrantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngen dadi bojone sapa-sapa. Wrantawati dadi bojone Semana Mandrakumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentuke. Nek ora ngrentuke arep ngopo? Lho, kula ora ngomong apa. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye? Ora dadi meneh to. Engkono ya ora paham kok kuwi. Ajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iye. Kowe ya klembak-klembike kok. Padahal ora. Pokoke Wrantawati raup kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok kere-kere. Wah, masalah. Iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ya alon-alon metu kok dipaksa.
Ya Reng. Ah iya. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono ningke ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong. Ngestaken dawuh nala garing 10 aja gawe kapitunaning para kawula. Ngestaken dawuh. Bagong. Engko nek Durna sing maju kok ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah, nduk jago siji meneh rek. Setyaki wonten dawuh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Piye? Rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi ngrubut Kurawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Sakarepmu iki wangi Bagong sakarepmu ora sakarepmu. Ngiwangi no. Wah. Reng, apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omong so Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah 1, jam 1 kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Reng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Kono kawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mingar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dilewerane kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Oh Prabu nika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun Simbol. Ya, sing ati-ati nggih. Oh. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Arang ketrucut kena yo, ya. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menawi rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki wonten timbalan budana kang padha seba ingsun kundur ngedaton mriki mistaken dawuh sayeptine ingsun lagi bingung perkawis Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae ngapae jare arep metu isih ngadeg ning kono iki nek nggo mlaku matal-matal e budana kang padha sepa nggih mistaken dawuh wonten lomba paduka kula wau paring dawuh bilih paduka sajaipun nendheng Sunggawa pusaka Ndarawati oncak pusaka Ndarawati oncak iya senjata cakra ilang saka pagedokaning pusaka Bagong takon lunga apa kowe isih krungu suarane Nun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Nggih. Nun ngapunten budal kang padha seba ingsun kundur kedaton kula nistaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning panangkilan Sang Lotarsa kundur kedaton. Yok saking gambar kentara ki napit gambaran gading kadhalangan sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sampun ngampil patraning Prabon
Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata. Lamun katon saking Mandura kaya tansah katon ubayaning marga. Piye kok mlayu? Bagong. Nun. Aku lagi wangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan sampean mboten wangi. Bagong. Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Kowe Prabu Mandura. Mungkung gawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, Koko Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan gawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen didukani Koko Prabu Ndrawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna, nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampeyan. Sampeyan bener. Sampeyan niku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula mung kawula. Nek kula ajeng dikeroyok Kurawa sampeyan duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriya sampeyan. Iya, nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko meng ngono kok mundur. Wah, dipisi presane bayi akeh. Isin Setyaki Senopati Ndrawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyayi akeh. Ngono Bagong ke? Yo. Ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Ndrawati ra iso omong aku. Monggo kae nggawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning ditu karo Nenggala pusaka ampuh. Duer. Sinuwun Ndrawati clorot. Ana ngopo Setyaki? Reng, apa? Montore dukur saka parkiran. Iya. Ayo mulai, kayak iki selah-selahane angel. Mulai ya salir siap-siap mulai saiki lek iso mangkat engko sore. Wah, kowe wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo karek ya wong seneng-seneng kaya gong ora. Wis ayo, iki mulai ora usah mulai. Iki ora tanggung jawab nek mulai. Ditonton sik Ndrawati karo Setyaki lek gelut piye menang sapa? Ora deling aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndrawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndrawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Setyaki wis diniyati ra yen to belane karo si Bagong. Lho, klinga pusaka garba ruji Kyai gada wesi kuning dasar Pranyata. Koko Prabu pancen wis niat belani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nek Bagong tekane pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa wesi kuning? Wis ben, ayo jajal ditu. Wesi kuning karo Nenggala menang endi? Edian, ora edan iki tenanan. Lho. Kowe dalah. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban gada wesi kuning pecah. Wah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora Gus. Setyaki, Setyaki. Manggelo mintonaken
mintonaken dewe kramanira kang kumitrane ngasta kang kumitrane ngastane ngasta oh Setyaki boten timbalan sing ngakon sapa ana ing Paramatan Ageng Negara Ndrawati mau kowe rak wis matur karo aku kok Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja iki dudu perkaramu iki perkarane Bagong karo Kurawa lah kok kowe mbadal kowe nrajang pawareng nata Ndrawati malah kowe ngligo Kyai Gatra Wesi Kuning meh wae didu karo Kyai Nenggala lah ya kuwi kandhan-kandhanane ngeyel Setyaki iki perkarane Kurawa karo Bagong kok Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karo-karuan mergo diajar diamuk harus Setyaki mula pun Kakang ora trima pun Kakang ngligo Kyai Nenggala niatku bakal ngagar-agari karo Bagong lah kok dipethoke Setyaki nggo Gatra Wesi Kuning Setyaki wonten timbalan karepmu piye to kula dipun kengken lho sing ngongkon sapa Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula munduraken Kurawa lha cah edan tenan kok Bagong ngenteni nggih Bagong tanggung jawab karo sapa Sinuwun Ndrawati beres ngakuron aku saiki Guntrono iki lagi perlu sik tak tanda tangan sik tanda tangan apa mbok iki sak tanda tangani apa aku ya rondong ayo Brono bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu santai-santai wis kono dhisik Nggrono nggih anggere ora rene aku didukani kok Prabu wis tak ajar nggih endi manggil mbiyen edan timbali ratu kok semoyo Bagong non rene pripun kowe iki kok edan to lha sebabe sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa mboten wonten aja edan kowe iki ngapa ta kowe iki kursike santai wae iki kok ki tronjonge tekan kono ndak usah kuwatir kok muni mboten wonten awal kata-kata kudu ngono santai lho lah kok dadi Setyaki ngomong nek kowe sing ngakon niku sejarahe ngeten kula critani ampun suriyen kula diajar Kartomarma iya candak Kartomarma duncalke le Kartomarma dislametke Ndara Setyaki Ndara Setyaki nyelametke kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula kali Ndara Setyaki disaut cek diduk alon-alon terus suwuk gamelane terus kula rangkulan karo Setyaki matur nuwun nggih Den padha-padha mboten kok sampean sayang kali kula aku ra ketang sithik tau tok udang tok omong kok Gong berarti sampean tresno kali kula tresno nek kula lara aku melu lara nek kula mati aku layat ngoten niku sing muni ngono niki Ndara Setyaki nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun aku ra mentala padahal kula dijotosi Kartomarma lenggah Bagong tak aturi apa jeneng kuwi ngaso Kurawa tak ajari ngoten niku sejarahe lah tegese Setyaki wonten dawuh kowe ora dikon Bagong Gong mbok tanggung jawab iki engko tekan kono santai wae to lagi tak rembug saniki kula tak takon karo sampean iya nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru lho ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang tau tate tok mung ora ketemu sedina nah terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru ora nah terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong ya kuwi Kartomarma napa Setyaki kleru ora lha ya wis ora kleru kabeh kok sampean niku kuwi lha dalah edan iki ora edan iki asli matur nuwun Bagong padha-padha santai mawon iya kok Prabu nggih kula nuwun sewu kula ingkang nyunaken pangapura lho linggo ngapur to iki minggat to oh ya omong kok ya nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karkat kados mekaten menika namunipun ra inggih memper to Prabu lho persis Setyaki ngitung-ngitung Kurawa tekan niki sing nggawa aku ingkang beto panci panjenengan
Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile becik mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dinake mripate cekot, sikile becik tangane cekot itu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, santai Reng. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku kok. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Tur saniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menawa mboten nami lingsem. Lho, sing marahi dudu aku. Nggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kaliyan panjenengan Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kan kula. Koko Prabu. Kanjeng Rama, kula menika dipun pengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila sawenika ngaten mawon, Koko Prabu kundur wonten negari Ngastina, munjuk atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandrakumara njaluk pamit Yai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wrantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusuman ketok kaya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, Gareng kon mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Nah, iki ngene komplit aku lek dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Kowe baliyo? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan nih? Wis ora perkara kowe prilang dek kapan ora usah tak takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa iki aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kowe iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih ki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngapa iki ra ngomongke kowe lho? Wah ora. Wis kono omong nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu, nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu ya janjiku. Nggih, nyuwun pamit ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul tak ketemu Ali Petruk tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati nggih sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati mbok gareng iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula tak pun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngene nggih ngestakaken dawuh.